manggae saiki nek mayang kok kuthuk men to iki. Lah iki saya wis jinak banget to, Wis jinak. Oh, sampun jinak. Biyen sik liar ya. Oh, liar. Oh, ya wis seksine lak ya kowe dhewe to. Cahayu. Dalem. Aja nyumet mawa to ya. Lah pripun? Wis to ndak saya panas. Lah nek sak temene ngoten lho, Pak Yo Mas. entuk wong ngomong jujur ki entuk ning nganggo kira-kira lah. Oh, dibatesi ya nganggo wates ya. Jaga perasaan. Ketoke nek ndek men kok nakal yo wis ben ndek men aja mbok kandhake. Oh iya, heeh. Tahu dolan kosmu barang Din? Duh, yo ora usah mbok kandhake ning kene. ora tahu. Mong mapak kok ya men mapak. Oh, mapak. Mergo arepe ya bareng. Oh, dipapak. Nggih. Ya Allah, yo diboncengke. Yo diboncengke. Masya Allah, yo ora usah mbok kandhakno ning kene. Oh iya. Ya. Kok ndak krungu ya? Ya dadi perkara, ya. Rak ya ngono to Mas Angga. Nggih, anak soleh mawon anak soleh. Yo. Putra ingkang soleh-solekah niku enek lagune, Mas. Piye, Mas? Alamate anak. Oh, iya, siap. Mumpung selebriti si anak soleh, Umi Laila sowan wonten mriki. Umi Hafifah. Sembrono kok Umi Laila lho. Nggih. Niku wah dasare dulurku wedok iki ndang suwe ra melu wayangan iki hawane meneng ae. Pancen ora maido dasare kejaba piyai budaya kira ya ahli agama. Nggih, mboten maido. Oh, arep mangkat rene mau ya cekelane ya kitab suci ya diwaca ngit. Masyaallah. Jan nyenengke upama kelakon di bojo ngene idaman. Nggih, nggih. Nggih mboten maido jane. Sae to, Mbak? Sae. Mbak Umi sae to? Sae. Cantik mboten? Cantik. Lho, rak ngaleh nggon to Mang jare sing kene sing ayu. Wong lanang iki piye to, Mas? Ya nek aku ora, Mas. Oh, beda. Beda. Aku jiwaku siji Gus Lawase ora kaya kono. Mula sing setiti gemati ya, Mas. Wong lanang kudu gampang eling lan waspada. Betul. Eling nek wis di pacar waspada aja nganti konangan. Betul. Padu, Mas, ya. Nggih, leres. Pirang dina lho kali. Non malah madina-dina mayuta-yuta dina. Wah, nek bojoku nesu dina mari ya, Le. Tambane napa? Syaraté gampang. Wong wedok kuwi nek dialembono, ketoke kok nesu cekel pundake diambung bathuke yakin mari Mas. Lah gandeng kula niku dereng muhrim. Dereng muhrim. Nak cara kula niku dereng muhrim. Oh sik to. Yang kula niku pacar kula niku. Angger kula senggol niku astagfirullahaladzim. Wah mergo dereng muhrim. Dereng muhrim. Masya Allah. Angger kula demek tangane astagfirullahaladzim. Mergo dereng muhrim. Dereng muhrim. Masya Allah. Dadi kula ini meneng. Yo lanjutkan. Nggih, mboten iki goceng. Ora mungkin kanca-kanca do paham kok, Mas. Kanca-kanca do paham. Cah-cah do paham. Bapak kula kiten yo ora bakal duka. Mboten. Ora bakal nesu. Mboten. Ngeblat kula niku. Oh, ndek nome yo nemen. Kula niku ngeblat. Kok ngeblate pada sembrono lho iki. Cahayu Mbak Umi. Alah bocah nek rung tau disosor bebek ya alemane iki. Ora maido. Nek mesem Mas ngrontoke jantung. Lah nggih, mula nek guyu. Lha Masya Allah. Ayu ya Mas Mbak Umi ya? Ayu banget. Ndek nomor WA-ne mboten? Alhamdulillah. Jane gur tok aku Mas iki. Aja konangan lho ya. Iya. Nggih. Mulane alamate anak soleh ya, Nah, iki lagu ngiras pantes pandonga. Tek gak gelem guyu kene ta, Nduk? Oh ya guyu ya. Ben kaya kancane ngono lho. Nggih, niku untune lagi lara. Oh ngono ya. Guyu ya, Nduk ya. Aja wis guyu kaya kancane ngono lho kok. Nek ketoke guyu ora usah diempet. Mbok ning sesuk ya lor-loran lho ya, jagongan sing apik. Garap. Yo. Yo, buka vokal Mbak Umi. Karo ngadeg ngono lho. Nah. Ya nek mesti nek jeneng ndika ngamawi mikrofon monggo lho. Nyeblat kok. Aku sing mudeng ini wong sing crita ya kidul kono. Betul. Cahayu karo jumeneng kene. Alah. Hati-hati nek jumeneng ayo. Kowe mau ket sore lak lenggah kono to? Nggih. Tau ditekoki kene burung? Nggih. Oh wis ditekoki. Sampun. Ya berarti jek aman. Jek aman. Engko nek nganti gak ditekoki ndang medun pipis ya, Nduk. Oh ngoten. Iya.
Kene maju sithik kene. Aduh, bocah kok ayune ora jamak. Piye kabare Cahayu? Alhamdulillah sae salib sik. Aduh. Muah. Mas Anggara, kowe enake nek dadi gareng nek kaya ngene iki. Salim sik Cahayu. Salim Aduh. Muah. Wis Pak Sendawa gak sah bayaran gak apa-apa, Pak. Lah piye? Mergo wis lunas. Kok lunas piye terus aku niat tak sambatan kok mau wis tak niati kok omah. Nggih, berarti alhamdulillah. Mbak Umi Hafifah. Mas, Kang Mas. saking Gandane. wah, Apa Mas? Sengir. Kok sengir to? Aku mau bayar urung wijik. Ya mosok bar salib karo aku mosok sengir. Kan aku mau bar maem terasi urung wijik. Oh. Jadi sing kleru tanganku nek tanganmu tetep Berarti sing kleru sampean. sing kleru aku. Sing kleru tetep cowok. cah ya? lanang iki tetep Cowok salah. tetep Iya nek kleru. cah wedok bener terus. Tak yo ngono to Mas Anggara? betul. Wah. Anggae saiki nek wayang kok kuthuk men to Lah iki iki. saya wis jinak banget tok, Oh, Nah, wis jinak. Oh sampun jinak. Biyen isih liar ya. Oh, liar. Oh, ya wis seksine lak ya kowe dhewe to. Oh, iya. Cahayu. Dalam. Ojo nyumet mawa to ya. Lah pripun? Wis to ndak saya panas. Lah nek sak temene ngoten lho, Pak. Yo Mas. entuk wong ngomong jujur ki entuk ning nganggo kira-kira lah. Oh dibatesi ya kan? Dibatesi. Nganggo wates ya. Jaga perasaan. Ketoke nek ndek men kok nakal yo wis ben ndek men aja mbok kandhake. Oh iya heeh. Tahu dolan kosmu barang biyen? Duh, Yo ora usah mbok kandhake ning kene. ora tahu. Mong mapak kok ya Lah, biyen mapak ya. mapak. Oh, mapak. Oh, Mergo mapak. arepe ya bareng. Oh dipapak. Nggih. Ya Allah yo diboncengke. Yo diboncengke. Masya Allah yo ora usah mbok kandhakno ning kene. Oh iya. Ya. Kok ndak krungu ya? Ya dadi perkara ya. Rak yo ngono to Mas Angger. Nggih, anak soleh mawon anak soleh. Yo. Nembang mawon nggih. mawon. Ngon enek sing nyunggi kompor iki kok ya. Ora apa-apa anak soleh. Oh anak soleh Anak soleh. Anak tak yo ngono to Mas Angger. Betul. Lah ya soleh to Mas. Soleh lah. Nek dijawel piye? Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Ayo nembang. Alamate anak soleh iku papat ba'dane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuwa
Aja duduk sik. Niki nuruti Pak Deku, Pak De Suyono iki mau. Lah wis manjeri sampean to nggih taun ngarep mau. Oh, niki mau manjer to? Lho. Pak, niki mau manjer to, Pak? Nggih. Loh, kirang. Oh, lah sembrono bocah iki. Kok kurang? Ora ding, ora. Jenenge Panjeri Paningse. Oh, DP ya, DP. DP. Oh ya. Nah, iki mau karo ngresake podang kuning to. Lah, dasare kowe iki lak ya kedhek mbiyen jo maju jo wis sisih ratu podang kuning. Ratu kok podang kuning. Biyen. Oh, ngopra nganti saiki to. Saiki wis blekok kuning. Saiki blekok kuning jere. Ya. Oh, Pak Suyono badhe minggah. Nggih, ya. Hah. Wilujeng dalu Pak Suyono. Wilujeng dalu Pak Gereng. Pripun kabare? Sehat. Seger kewarasan nggih. Seger kewarasan. Aku jeng tanglet. Pripun rasane wong digawe piye, Pak? Lho. Pun kula aturke teng ngajeng wau. Piye rasane wong Nak digawe? apitan wae 100 juta nggirane. Atase tak yono kaya ngene iso nanggap wayang mergo dalange murah. Lah, niku nak cara Garenge gratis. Heh? Garenge gratis. Misale kuwi nanggap iku kuwi aku. Iki mang aku kok dandan bareng lapo. Lho. Iki ngeten, Pak. Duwe keponakan wis termasuk tak anggap anak lanang. Nggih. Pinter tenan pokoke niki. Pangestunipun. Sing tak anti-anti wis lumadi, tak antu-antu wis lumaku dina iki. Nggih. Kula ningali teng YouTube niki Umi Habibah niki mung kan mboten langsung, niki salaman langsung Saniki niki langsung. Aja suwe-suwe to, aku juga. Salaman karo putune aku ya ora piye-piye. Oh, putu lho, Mas. Apa? Putune niki sak putu kula. Malah tuwa kira udil munggah. Mun kuwaturke nggih, niki kula nanggap bapake niku Sing umur setahun. Oh, bapake umur setahun ya. Mboten, niku lahir lebih umur setahun. Oh, sing kaget tak kira kula nanggap bapake umur setahun mosok gawe. Mun 20 tahun. 2006. Nggih. Zaman mau regane 7 juta tak tanggap gelem 2,5 juta.
setengah ya. Masya Allah. Tahun 2006. Nggih. Niki tahun 2026. 26. Ya niki putrane pun sakit ndalang. Nggih. Sing maringi kula Nek Pak niku. Mboten Ngeten maitu. mawon. Pripun Pak De? Wau pun diajarake podang kuning nggih. Nggih. Memang karmane kula lah kleresan iki enten Ratu Podang Kuning. Ratu Podang Kuning. Ya. Ndak kowe mbak cedekke dalange Joko kae Ah, dalange Joko lho. Joko. Lah anu ki, Pak. Dalange Joko. Nek miturut panjenengan Mas Anggoro apa karo Mbak Umi cocok mboten, Pak? Oh, iya wis manut. Amin mania. So. Nah, Amin mania. Ya, jas. Nggih, niku dasare Si kula niku dene- mboten tanggung-tanggung nak suwanteng mriki, Pak De. Sindene ji, loro, telu, papat, limo, enteng. Yo Wah. enteng, Pak. Enteng. Umpama 200-an lagi sejuta, Pak. Niku. Enteng yo. Ora 500-an ngono antarane ya. Alah ketoke ora nek 500. Wis Nah, jenengan mboten sah. Ho. Mboten sah. Tis-tis. Mboten sah, Pak. Waduh ngono. gratis-tis. Wis rasah dipenggalih. Nggih niki ngeten. Nggih. Pripun, Pak? Podang kuning dibawani mangkeh langgam terus diserake niki. Ditayub Oh, kiri. nggih. Ayo Wah, Tayubke. Tayub grobokan. ya. Nggih. Pun monggo. Ah, dibawani Nduk Umi. Ya. Bawani. Jenengan beksa? Kula. Nggih. Sak saged-saged kula Bang. Jenengan Oh. jenengan pilih nembang, beksa napa nyawer? Kula. Ya nek iso ya nyawer iki mesti. Oh, nggih. Pak Suyono kok. Mawer wis tak. DP. Kae Bromo. Wau. Iki engko selawe ya. Lho kok saya turun to Pak nek DP-ne 50.000. Ya Wis tak ketemu. kandhake. Pripun? Mas Anggoro totole Anggoro. Nggih. Mak sabetane apik. Nggih. Turane mau tak nyewer kono. Siap. Nek ewadine arep mok jaluk ya monggo mangke. Oh ngoten. Berarti niku kula nggih berhak. Ya berhak. Oh. Hei, rungokno. Pun bermaksud niku berhak niku bermaksud apa dereng? Duit tak keke kono kok mau jaluk entuk lah kuwi. Tok. Duitku lak ya duitmu to, Om. Piye to, Om? Jas. Modele ngono. Bapake gusu ya seneng. Aja kaya ngono iki aja sok gawe api. Ning ngene iki. Ta popo. Kok iso ora apa-apa? Aku seneng wong congkrah. Tak andani. Tak mek ngene wong putu dak apa-apa ya, Mbak. Lah, nggih. Mboten napa-napa, Pak. Pak Yono, jenengan aja kaya ngono, Pak. Mesake kancaku langsung nggih cerpen gitu. Lah niki mangke nggih kula sewer abden niki mangke kula sewer Langsung gawe- sedanten. langsung gawe Ampun 100. samar. Sing mboten namung jenengan. Nah, Ya, langsung nggih cerpen. Iki aku tahu krungu. pripun? Sinden apik luar biasa kok ari anake wong tukang cat nggih bener. Leres. Pak. Leres niku. Ibumu bakul Kerupuk. Lah iki. Jenengan hati-hati lho, Pak. Ngono. Bapak iki sing ngecat Lombok. Waduh. Yo. Medeni kok sing ngecat Lombok. Yo. Wis aja suwe-suwe. Tak kroke podang kuning wong ora Yo, podang kuning. nyopo bawani Om. Ya. Keremen aku ki podang kuning. Betul. Jenengan rasa kuatir nek kono ratune podang Iki kuning. podang kuning khusus aku ki pokoke kanggo aku. Jenengan Nggih, Pak. ora apa-apa, Bu. Sabar. Nggih. Sabar gak apa-apa. Engko ping pindune Nggih. imbang anu ketresnanku. Imbang ana katresnanku. Tak tujukke karo anakku lanang karo mantuku wedok gen Betul. ngimbangi ketresnan. Ngimbangi Oh, katresnane. Terus ping telune Waduh. gelang kalung. Gelang kalung. Sebab tak tujukke anakku sing nganten kawak wis di anak umur SMA biyen tak kei gelang kalung gen kilingan. Nah, ben kelingan. Niku mengke sing calone diruwat mengke to, Pak De. Ah, ya. Nah. Lah Rak, mangke kula kali mbahane niku gubuk asmara. Biyen to. Ya, Kok coba. petuk ki nang gubuk Ditulis, nang Pak. gubuk Ditulis. sawah. Biyen Ditulis niku kabeh, Pak. petuk. Tulis, yo. Nang gubuk nang Gak gubuk usah khawatir, sawah. Bu. Sak kaset niku Pak niku, Yo. Pak. Yo, sak kaset. Nggih. Ampun samar sak kaset. Oh, Terus to, nggih. Nggih, Pun nggih, monggo siap. kodang kuningnya dibawani. Dibawani Niki nyopo? kodang kuning riyen nggih. Kodang kuning riyen. Pak De Suyono ben ngrungokke. Oh, nggih. Oke.
Rukun Islam. Lho. Ya utu kuwi to, Mas. Sak senengmu, sak isomu. Nadyan wujud temong peksi. Ini sewu jenengan gratis nggih rada kula premake dik. Nggih mboten napa-napa Pak, sae. Dasar ratune podang kuning ya apik. Mun nek sing bawa kene ratune cikar bobrok iki. Engko ya dibawani ya. Wis beda cengkoke. Piye to, Mas? Lah, Nang semake. Lah ngono mau. Sing nganti biyen gak ngono. gak ngono. Nek gak apa-apa aku ngerti ngono kuwi nyemoni jenengan kok, nyemoni. Nek kepengin sing koyo dhisik ya piye lah, pikir dhewe lah. Kok ngerti ya sampean Alah iki? paham aku. Sampeyan ya ngematke aku barang to. Aku ngerti isine atimu kok. Loh, Isine atiku lho ya. Apal aku. Sak jobone apal kan. Tuh. Sak jobone atimu lho. Ampun gugu gareng iso. Nggih, Pak. Gareng ora tak sewer beres engko gratis. Mboten disewer niku. Gratis. Oh, gratis. Duit tak nggopo to, Pak? Wis. donya iki titipan. Heeh, duit ki ya titipan ya, Mas. Walah aku tak nggopo no, tak nggopo. Aku kebutuhan gak duwe duit teko terus susah malah. Lo lalu Golek isi podang jenar. Aku yakin nek jenengan pengojek nom mbok rabi neh kok yo. Oh, coba bandel-bandel nek ku bojomu yo gak apa-apa wis. Ya alon-alon. Apa to, Mas? Bisnis apa kuwi? Ora apa-apa, rembug tuwa lho. Oh, rembug tuwa. Nggih, santai. Iba bunga lalu nyanding bisa nggih, podang kuning nggih Pak De. Nah, Langgapke terus di Sragen. nggih. buka saka bonang Mas Edo. Ya. Halo. Yo. Siap anggone. Nyane kok. Diapit, Pak. Nah. Cocok. Gentak.
Jum kita kene ning manut aku. Manut aku lho. Mustiko Laras Junior, yo. Oh. Ciciro, cicipan. Oh. Gentenan gak piye gentenan. Gentenan. Kasih no, gentenan. Nah, niki larase diwalik pelok. Nah, pelok rin Pak Agus. Monggo Pak Agus. Ngaturke tetembangan minangka panglipur kagem warga Sendang. Sing senior dhisik aku njaluk sing senior Buatik Suwarno. Jebul Sugeng dalu Buatik Suwarno nggih.
Matur nuwun. Menika sowan wonten laladan pundi, Bu? Wonten Klimas nggih. Nggih, Klimas Sendang. Klimas Sendang. Pandonga pamuji panjenengan katur warga ing Sendang mriki kados pundi, Bu? Inggih, saderengipun nggih menika ngaturaken wilujeng dalu kagem warga wonten ing Klimas Sendang menika. Nggih. Nggih, nderek ndedonga nggih Mas Nggih. Danang. Kados pundi, Bu? Nggih, sasampunipun tasakuran ing dalu menika Nggih. warga Klimas Sendang tansah pinaringan sehat. Amin. Panjang yuswa. Amin. Rezeki ingkang lancar. Nggih. Berkah saha barokah Mas Nggih, Danang. nggih, matur nuwun. Mugi-mugi pandonga katur Pak Giman selaku ketua panitia acara selaku dalu menika, Bu, kalih sekretarisipun Pak Deku, Pak Dewi Dodo kalih Pak Sutrisno. Lah, mugi pinaringan ayem tentrem. Lah, menika kathah ingkang WA lumantar nomor kula. Nggih. Ngimpi, Bu, ngimpi. Oh, Langgam ngimpi. Nggih. Para perantauan saking Desa Klimas menika kathah ingkang impen-impenen kalian Desa Klimas ingkang dipun cintai menika. Menika saged monitor. Nggih, saged Streaming. monitor lumantar Anggara Official. Lah menika. Nggih, ugi Jodipati nggih. Nggih, leres pancen bener, Bu. Ayo. Menika Ngagem bawa. bawa ngimpi nggih, Bu. Nah. Dipun babani. Ngambara ing ngawang hangla langut bebasan tanpa tepi. Sinambi. Salam sungkemku katur kagem Bu Rahayu kalih Pak Widayat selaku kados ing Klimas mriki, Bu. Nggih. 13 RT iso wayangan. Oh, luar hebat. biasa. Lah, monggo Bu, dilajengke, Bu. Nonano Mibar mibari jagat sinambi nyapa ingkang monitor lumantar Anggara Official, Bu. Ing antaranipun Pak Damar Sasongko. Lho menika matur nuwun. Mas Ibnu Hindra Dalimo menika selaku perkumpulan surveyor Klimas menika kuli ingkang perantau saking Desa Klimas mriki. Nggih, monggo dilajengke, Bu. ngolam doro nglambarangu gahi nong katungkol ngumbereka gasan setemaki nawa
Matur nuwun Bu Ati. Menika sampun bawanipun ngimpi. Lah menika malah kleresan dipangestoni Pak Lek kula, Pak Lek kula ingkang saking mriki. Pak Surat Dogol. Oh, Pak Surat. Lek Surat Dogol menika ingkang ngomong kula wiwit. Ulah kecilik sementen iki lho Bu. Matur nuwun dipangestoni. MC kondang, dagelan kondang lho. Wah. Dagelan laris asal pinter le ngenyang lho kae. Monggo Bu. Nggih, niki buka saking pundi? Buka saking papae Dewa tinampi dening papae Cila. Lah nika. Drum terus Sekso. Lah, monggo Bu. Yuk, ya, yuk. Lo. Dibablaske tembang kangen kanggo nambani kangenku warga Klimas Sendang kene, Nduk. Yo yung, monggo Bu Ati. Musti Kolaras Komandan yo. Oh, ayo Leo. Oh. Oh. Wayah wengi udan kriya.
ngerti. Ya, matur nuwun sampun dikayengne.